Assalamualaikum dulur-dulur. Monggo nguri-nguri Buddha Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Kamis tanggal 11 April 2025. Cikal bakal channel ten desa Prengkel, Dosa Prengkel, Watumbunang, Tangsari, Sukoharjo. Cikal bakal channel badhe sowan Eyangki Donokusumo kalih Eyangki Wirokusumo. Mbok bilih dulur-dulur dereng perso makomipun Eyang Donokusumo kalih Eyangki Wirokusumo, kula caosi perso makomipun. Monggo. Niki munggah niki Bukit Prengkel. Lah niki munggah samping ini masjid. Masjid Siti Nopo niki. Makomipun Eyang Donokusumo nggih saged liwat mriki. Niki pemakaman umum. Lah makomipun lewat kanan. Ya niki masjidnya nggih to. Niki kanan. Niko lewat jalan munggah niki samping masjid nganan. Kula ndek wau bablas geblasuk. Eyang Donokusumo ingkang nganan niki. Informasi nggih dulur-dulur, mbok menawi ten daerah panjenengan wonten makom tasih dikeramatke napa wonten nilai sejarah napa tasih diwuri-wuri kalih kampung, saged diparingi informasi dumateng Cikal Bakal Channel, saged di WhatsApp napa di komentar. Menika makomipun Eyang Ki Donokusumo kalih Eyang Ki Wirokusumo. Mengke sejarah literasine Eyang Ki Donokusumo kalih Eyang Wirokusumo mengke kula paringke ten kolom deskripsi. Menika makomipun. Kula ndek wau sampun suluk sampun ndonga kalih nyuwun edu pangestunan restu dumateng para leluhur. Niki mboten enten lampune, niki mendung kok niki. Kula caosi perso dedalipun. Ki Donokusumo, Ki Wirokusumo. Menika dedalipun jirat nisan, tangguh nisan. Ten setunggal sungkup enten sekawan makom nih. Informasi sekedhik Eyang Donokusumo menika ahli manajemen. Nah, niki Eyang Ki Wirokusumo niku ahli strategi perang. Ngaten. Mengke kelengkapanipun kula paringke kolom deskripsi. Niki pemasukan saking dulur-dulur
bikin mendhet video sekitaripun. Nah niki kula caosi perso makom sekitaripun Eyang Kidonokusumo. Niki makam umum niki. Nah niko dalan gede niko. Niki ten Ninggil, ten Bukit Prengkel. Niki pembangunan tanggal 7 bulan 10 74. Wah niki dereng lahir kula niki. Informasinya saking Cikal Bakal Channel dinten Kamis tanggal 11 April 2025. Nggih punika sowan dumateng Eyang Kidonokusumo kalih Eyang Ki Wirokusumo ten Bukit Prengkel Watumbonang Tawangsari Sukoharjo. Mbok bilih konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur, saged di subscribe, di like, kali di share. Mangkaten dulur-dulur, matur nuwun.